Mas. Wonten pangkle. Ikoe. Anu. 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 Yo ka yo, yo ka yo, yo ka yo. Anu ah, anu ah. Selakane retno pengase. Memanismu hangut jiwa oh, calon bupati yo gitu co nembang jo ah. Yeah. Agawe ru citing gale rara apa dan si natya para rawuh para sutresna budaya jumbuh kalih ingkang dipun ngendikaken Bapak Wiyono calon bupati Sragen iku sedaya sae saestu sedaya sae sedaya sae ampuh ning enten keluwiane salah setunggalipun nggih menika panjenenganipun Bapak Wiyono. Amin. Pramila. Siap. Monggo. Siap, sangat siap. Upama mundut rokmi tartamtu tak tu roti ketua paguyuban dia mesok ibarat wong numpak prahu tanpa wala ing madyane jala niti temah gonjing agen jong eng pagulingan nek aku dadi pegawe
dadi Bupati Sragen uang makan pegawai negeri nomor siji langsung. Tucur ke. Retno pengasihnya dilajeng iki. Selagane Retno pengasih yen ngandika sarwa rire sanadyan namung prasaja nanging kudu ana. Monggo Yeah.
waduh wong ayu nalikane sepisan ketemu ono ono kae kawang-kawang dilalene yo Pandemen beksa, bepilih badhe gayengaken. Kula aturi tindak ngajeng. Katuran beksa. Jroning bebrayan kebak ing panggodha bebasan wanci pangklong peteng dada tanpa obor tan rinoso pancene wis beda dhewean apa saiki ning apa sliramu salin sloga biyen tresno saiki tresnaku kang satuhu bakal tulus nanggani jiwamu yo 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 Marsudi Laras
pesan wanci pangklok peteng dedetan bobotan rinoso. Oh,
rabak.